Iki awake dhewe sowan mrene nggawa piranti komplit. Nggawa waranggana cacah ana 7. Lan uga iki ana bintang tamu. Sapa bintang tamune? Kadangku sangka Pacitan jenengipun Mas Kabul utawa Mas Gareng. Ayo enggal dijumenengke, jumenengke. Ayo Cok, satriya laras saking Karanglu Kidul. Dijumenengaken Mas Gareng. Dipun serampataken Cok. Monggo. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mak Cange. Pripun pawartosipun dangu mboten pinanggih? Alhamdulillah pinaringan seger waras sehat walafiat. Saged sowan wonten ing Laladan Suluk mriki Mak Cange. Nggih. Wah, jan luar biasa. Pripun penontone mriki? Penontone nggih yo kebak kabeh wong dalange ganteng kok. Nggih no. Ganteng nomor siji Mas iki kuncine. Jenengan kertas napa boten jenengan? Napa? Penotone akeh disenengi dulur-dulur wonten ing Suluk. Nggih. Mergo jenengan ora ngarani regane. Engko ngerti sampean. Lho, dulur Suluk sapa wae lek dalang ngarani regane iki bakal ora payu. Kula nggih wedi. Kalih Badaryono wis diomongi reng. Kowe lek dagelne nggonku cukup tak tukokne diplomat ngoten. Sak kerdus ngono. Alhamdulillah. Oh, pripun Mas wong dokono do kene Pacitan alhamdulillah sowan pun ping kalih Mas. Oh, ping kalih? Nggih. Oh, nggih. Alhamdulillah ya anggere dagelane aku ya ora tau udan. Nggih. Biasane udan terus mambengi kudanan to nek Nganjuk. Engko ngerti jenengan. Wah, awakmu iki mandhek ning guyangan sik kok. Kaya ngerti-ngerti sampean iki. Wong arep dalang kok menggok guyangan sik niku kan nggih mesti udan to, Pak. Paling mboten dongakne kaya dulur-dulur Suluk. Nggih.
Niki dongane. Pripun dongane? Damel buah-buahan. Nggih, buah napa? Kuduku menyang Kediri. Nggih. Ibu-ibu dalu menika muga-muga akeh rejeki. Amin. Tuku ngingu gemak ning pinggir sawah. Bapak-bapak muga sedaya pinaringan berkah barokah. Amin. Iki seneng neh. Napa? Tuku kerupuk menyang Kediri. Wong-wong sing cedhek mlempem kok. Dolane ya toh tuku kerupuk nyang Kediri. Dulur suluk kabeh wae aja ngantek bunuh diri. Allahumma. Allahumma. Pinaringan seger waras panjang yuswa berkah barokah sedaya ingkang mirsani wayang benjing saged minggah dhateng Mekah lan Madinah. Allahumma Amin. ngoten niku lho Mas. Mula awake dhewe iki kadang kala kurang bener nganggoning pribadining dhewe ning bener kanggo wong liya. Nggih kadang kala bener iku kanggo wong liya ngrugekne awake dhewe. Niki mula lek tenggene suluk ndelekne Mbah Lurah sinten niku wau? Mbah Daryono. Mbah Daryono. Mula kena diarani jenenge suluk. Suluk niku saka tembung sugih ning ora muluk-muluk. Ngoten to nggih? Tepuk tangan. Dulur suluk ki sugih-sugih kabeh. Nggih leres niku. Nggih. Saben taun wayangan kok. Wis saben taun wayangan Mbah Daryono niku saestu lho. Mbah Daryono niki ngapunten, priyayi niki nggih lembah manak meneng mawon Mbah Daryono ngantek utange masyarakat pira kuwi kurang ngerti. Saking menenge kuwi mau Mas. Nggih Mbah Daryono kok ya. Ibu-ibuke sing gawe ping mesti angger Senin Kliwon ditagih mekar kabeh. Nggih. Kita sing seru ki ya drindit mekare ya. Alhamdulillah barokah menika bersih desa wonten ing Laladan Suluk. Muga-muga anggenipun kagungan hajat tasakuran bersih desa Murwakala ngilaki Sukerta. Muga-muga iri lan dengki don paidon dukana dukene ngalih sangka Laladan desa Suluk Ndelopo Madiun. Tepuk tangan. Amin. Ngeten iki lho Mas Didik. Wong ke yen kerukunane kados dulur-dulur suluk ngeten iki luar biasa. Mula ibu-ibuke wit jam 5 ya wis budal. Adik-adike ya wis budal. Bapak-bapake ya wis budal. Bocah cilik-cilik SD kuwi lho kabeh ya isih jam 4 wis budal rene. Budal mriki? Nggih. Tumut mayang. Ora to. Kaya ngopo ya golek jajan ki bar ya mulih kok ya. Oh ya ngeten iki Mas Didik pokok ya nggih termasuk nggih ngeten iki ngunggulne UMKM Mas. Oh nggih leres. Awake dhewe oleh rejeki, bakul-bakul kabeh ya pikantuk rejeki. Mula ngeten iki suluk ki aja ngantek gang. Jane Mbah Lurah taun iki ya ora wayangan ritek. Ning masyarakat sing mboten purun. Lho masyarakat ku wong jenenge budaya kok. Napa melih niki tenggene mriki niki adat Mas. Nggih adat wis adat. Pak Daryono lha mbok ora wayangan ritek lho Lur ngono. Alah ngopo enek koperasi ngonoan ora wayangan. Wah tetep mawon semangat urunan Mas. Nggih. Urunan per RT niku alhamdulillah Mas. Urunane 1.000 rupiah. Pinten Bu? 30 swidak kula dongakne bar urunan swidak tikel matikel dadi 1 triliun. Allahumma amin. Muga-muga tanine maju. Allahumma amin. Dagangane payu. Allahumma ayem tentrem. Allahumma 60.000 ki lho Mas. Nggih. Kaya ngene fadilah luar biasa. Lah nggih luar biasa Mas. Nggih kaya wong suluk tenan. Pokoke wis kaya dalang ki ya wis kaya awakmu ki wis kena diarani dalang wis kena di langganan Mas ya. Wis ping pira Mas jenengan teng mriki? Ping kalih kula nembe. Teng mriki terus. Alhamdulillah. Lah jenengan?
Nggih kula ping kalih. Oh, sami berarti. Ping pindho padha. Dadine lek jenenge suluk awakmu ping loro, Nggih. aku ping loro. Lek loro ki enek rina kelawan wengi. Nggih. Enek bener, enek luput. Nggih, leres. Enek bagus, enek cantik. Enek ala, enek becik. Loro karo loro dadine Papat. kiblating papat jukuk dagelan saka kidul selatan selakno anggenipun slametan. Oh, nggih. Balik ning lor, aku mlayuku ning lor. Nggih. Iki ning jenenge utara. Utara. Urip hanyalah sementara. Sementara, nggih. Lah urip ning alam donya kuwi ora suwe paribasa gon mampir Ngombe. Nggih, monggo Ajeng. diunjuk, Pak. Nggih. Lek mriki dereng blas Pak Polisi. Ket mang kopi lagi cegluk lho garing diceluk nggih kula utahne melih wonten. Utara. Utara. Bablas timur. Setiti neng duwe umur. Nggih, leres. Disetitekne wong urip ning alam donya kuwi iki ya kudu disetitekne. Disetitekne neng duwe umur muga-muga panjang yuswa. Nggih. Sing keri dhewe manggone kulon basa Indonesiane barat. Barat. Barokah ingkang kathah damel sangu akhirat. Aja ngantek duwe iri jengki karo tegese tangga teparo. Aja don paidon, aja rebutan warisan. Dulur nom, dulur tuwek padha dihormati. Ngoten Nggih, Mas leres. Didi. Mas, kula niki wau nggih. Pripun? Budal keng Ponorogo. Nggih. Beto sinden bocah, Mas. Lho, mila. Sinden bocah. Bocah umur pinten? Lho. Kira-kira ke umur 6 tahun, Mas. 6 tahun? Isih paut tok, Mas. Saged nyindir niku. Lho. Wo, pripun wong jenenge sinden bocah kok ya. Pokoke dijumenengne ngoten. Nggih, lho kedano. Sore. Kula penasaran. Ngeten nggih. Nggih. Sik. Iki nganggo gethuk nganggo Nggih, gethuk. gethuk. Sinden. Anu priyane tesih teng wingking nggih niki wau sindene bocah nggih. Tasih. Oh, nggih. Sak pinten Mas nggih. Sore-sore Padang bulan. Ayo yo. Mbak Mami Sleng. Hoi, yo. Rene bebarengan rame-rame Agatung Motongan tuh ala-ala getung suwira kepetung Hoi, yo. Uwes do, uwes. Tenan nek ning kene iki suarane ak dhewe iki mbudheki kupinge cah telu iki lho kok ya. Uwes do, uwes. Mas Kaleng, Wonten dawuh. selamat malam. Wilujeng dalu do. Sugeng dalu Pak Lurah. Mbak Lurah pundi? Pak Lurah Tuluk. Kuwi mambeng iki nang Sumarata kok. Jare- Paling ora kan ene mambengi nang ngendi nganjuk. Nuwun sewu wilujeng dalu Mbah Lurah. Wilujeng dalu Mbah Lurah nganjuk. Lah, gek dek winginane awakmu kan ning Bungkal Ponorogo. Iya. Wilujeng dalu apa? Wilujeng dalu Mbah Lurah Bungkal Ponorogo. Bengi iki awake nderekne Mak Cangik Mas Didik niki manggene wonten desa pundi? Wilujeng dalu Mbah Lurah Tuluk. Suluk. Tuluk. Suluk. Tuluk. Damai tuluk, batek tuluk. Ai. Suluk. Tuluk. Bintang kecil. Bilang kecil, bilang
langit yang biru amat banyak menghias angkasa. aku ingin Terbang terbang dan menari yang jauh tinggi ke tempat kau berada. iya sebenarnya gede tuh belasnya apa nduk Tumbahne pelambungan. alhamdulillah Lagune pelambungan nenek dengan. nenek tau piye Balanku ada 5. Ngek Iya, iya. lupa warnanya. Ngek hijau kuning kelabu. Ngek merah muda dan biru. Ngek meletus balon hijau dan mas Pripun? mas iki jane sinden apa tukang pateni Lah Cirose wau tasik nembe umur 6 tahun. ya umur 6 tahun nak ngerti gon-gonan busi lagi ya busine. lah iki Aku lanani ngene lah salahe dhewe balonmu kok deleh kono. Tadi ya kesengkel. tapi ra apa-apa nduk Hatiku sangat kacau. ya sampe nek gede tak tunggokne klambi Balonku tinggal 4. Ku pegang lihat. nyoh oh ya sampe nek gede dadi apa nduk Sampeyan nak gede dadi maling. dadi mantri Oh, dadi manti. mantri apa Manti sunat. sunat sapa Penyunat Pak Lurah. Lah kok iso lho Mbak Daryono ki wis sunat kan biyen lho kok. Lah aku lung Mas wis sunat paulung. Awakmu pengen ngerti. Iyalah. Sok ben nek dadi dukun sunat hadiahe apa? Hadiah gelang Mas. Alhamdulillah bare gelang kowe njaluk apa? Aku njaluk ali-ali Mas. Iki njaluk ngene apa ora? Aku njaluk talung. Kene dhewe njaluk apa, Duk? Aku kali dhewe njaluk klinting. Klinting apa? Klinting kebo. Kok ya alhamdulillah Mbak Mami. Alhamdulillah. Berkah barokah. Kagem warga masyarakat Solo. Injih. Matur sembah nuwun ingkang sampun dana nyewidak ewu. Nggih. Ning niku mawon ya kuwi duren montong iki sitok sik jujul lho Mas. Duren montong sitok isih. Duren sitok iki montong iki regane 150 120 lek teko Ponorogo ya to. Lah kuwi dibayarne awake dhewe dingge acara desa. Kuwi sik turah glawah ya to. Didongakne muga-muga durene tambah akeh. Amin. Panene tambah akeh. Amin. Piantun kene iki kabeh petani duren lho Mas. Kabeh kene iki jenenge petani Duren duren. napa dan sebagainya. Mula kena diarani suluk sugiye ora muluk-muluk. Oh, tenang. Duren ki njaba rine akeh ning jero rasane manis tur legi ditresnani dulur-dulur akeh. Nggih. Wah, kuwi ya kena diarani genek diupasemon. Ya, matur Mromongan suwun. njaba, abot njaba, elek njaba ning jero ning ati lillahi taala. Pokoke dongane awake dhewe apik kembali kepada masyarakat Suluk khususan Mbah Lurah ingkang sampun pokoke amrih gayenge masyarakat nggih Mbah Lurah. Ya Lho Mbah Lurah lagi ngono wis ngene-ngene gitu. Ya Allah, Mbak Lurah, Mbak Daryono. Mergo katel. Mbak Daryono ya. Mas Gareng Ampun. kalih Mbak Mami. Nggih Niki diselani lakon-lakon nggih. Nggih, Niki iki wau kuatah ingkang Kathah pamundutan. pokoke Suluk ki ora kaya mambengi keh. Nggih, niki kula ugi badhe matur Mas. Kathah pamundutan. Nggih, niki kula riyen Mas nggih. Jelebut sak-apa-apane. Iki sing paling baku niki riyen Mas Didi nggih. Nggih. Nuwun sewu menika saking panitia bersih desa Suluk. Iya. Menika ingkang nderek nyengkuyung pawiwahan utawi pagelaran dalu menika. Iya. Kok menawi ingkang angka sepindah menika saking Putra Tunggal Aluminium. Kuwi carane sponsor ya Mas. Iya. Angka kalih menika Jito Auto Service Mobil. Tak dongakne lancar rezekine pokoke. Amin. Ingkang angka 3 Net Level ID Sablon dan Bordir. Sablone saya maju akeh pesenan. Nggih, nomor sekawan SR Mat Sembako dan Pakaian. Nah, tak dongakne muga-muga laris sok bodo. Sing nomor gangsal SPPG
Desa Ya, Sulo. semoga PPG tetap lancar jaya. Amin. Saudara. Yang nomor 6 Gemilang Motor, bengkel motor. Bengkelnya laris Mas, laris. Lah iki sing paling tak tresnani nomor 7 Apa, iki. Mas? Warung kopi Mbok Kati RT 20 Mojo Sulo. Mbok Kati, jenengan lek ben tambah laris warga sak Sulo kabeh gekno kopi Mbok Kati. Iki Mbok Kati. Yang 8 LDP Lintas Data Prima menerima pemasangan wifi baru. Hubungi Mas Fitra RT 15. Pokoknya wifi ini di mana tempat selalu jadi sponsor. Ya. Merdeka Jaya wifi se-Indonesia. Keri dhewe yuk. Eneng neh Mas. Air mineral yo iki. Oh, lagi lho. Iya Ya. betul. Nggih. Duh. Ya air mineral. Iya, ya, Mas. nggih. Sampun Oh, Mas. iya, Didi. iya. Niki ugi wonten pamundutan dapur Mbok Dewor RT 7 Suluk. Nggih. Gulu Pedhot Sidarondo. Oh, nggih. Nika ugi saking kula Mbah Kasno Blimbing kula nyuwun kopi wengi Taman Sari dibawani. Niki melih menika asalamualaikum Mbok Limuk. Waalaikumsalam. Kula Pak Witon Nayaka nyuwun lagu Caping Gunung Jengleng Mbak Mami Sleng. Nggih, dawuh. Matur nuwun mugi amanah barokah amin. Amin. Nggih. Nggih, wonten bakso pentole gangsal. Ugi kalau mau wonten Nggih. pamundutan Pak Muhtar Zun Bos Kayu Jati nggih. Nggih, Wonten menika. pamundutan sebuah nama ngoten Ah, nggih. mengke iprit-iprite nusul. Nggih. Nggih, Pak, nggih ampun. Niki ugi dari DPD Suluk nyuwun Nggih. gending bawa sesideman komplit, Siap, kudang siap. kuning komplit Nggih, siap. dikhususkan kagem sedaya warga masyarakat Desa Suluk. Nggih, siap. Nggih. Pokoknya iki kene iki pandemen seni tok. Ora Nggih, mung nggih. pandemen seni. Yo, Gudange seni. alah omonge sapa? Apa? Lah Laden barang iki lho. Asamu. Aku ki Niki ngaten Mbak Limbo. Pripun? Kagem amiwiti pahargyan ing limbuan menika nggih alangkah afdolnya alangkah baiknya apabila penyanipun Pak Lurah ingkang amiwiti jumeneng wonten ing pepanggungan ngono ta ya Rek? Nggih, cocok. Pak Daryono ta? Iya iyalah, Monggo. iya iyalah. Ngono Monggo. ta yo? Mbah, Mbak Lurah, Heeh. jumeneng. Ayo, Ayo to Monggo. diserepeke petaranan to. ayo diiringi Joyo Pak. Oke, oke. Nah. Pripun Pak Mas Daryono? Gareng. Nggih, dawuh. Kok dugi teng Solo kuwi sanjange cuma untuk tumbas diplomat kok Nggih. mesane men. Nggih, Nggih. diplomat saksra lho Pak, Nggih. kan nggih kathah to Mas. Niki kula tambahi mangke. Alhamdulillah ya Allah. Kaya ngene iki lho. Penting Nggih to. caping gunung dijenglengkan. Oke, Ngoten nggih. siap. Nggih, caping gunung. Siap, Kita siap. dumroto. Nggih, Yang alhamdulillah. nggih. Nggih, nggih, nggih. Menika nggih. saking Nggih, nggih. Bapak Wito ngesaken lagu Caping Gunung Jengleng. Siap. Terima kasih. Nggih. Kok kula nggih angsal niki. Nggih, sembah nuwun Mbak Lurah mugi berkah barokah. Nggih, siap Bang. Dan Mbak Tenan Mbak Lurah Lurah iki mohon tenan. wae sembodo nyembadani hangabei lho. Pokoke ora lokak ning malah kebak. Tenan tak dongane rezekine turah-turah. Matur sembah nuwun ya Allah. Tambahi neh. Oh, ngoten nggih. Nggih, sembah Sing nuwun. penting saking jengleng. Oke. Jengleng ki napa? Jegleng ngeten. Oh, alah dikira jengleng niku playu. Boten. Pak Daryono suwun nggih Pak Nggih. Daryono. Panjenengan Dihibur napa badhe? Untuk Pak Camat, Oh, Pak Dan nggih, Ramil. nggih. Siap, Pripun Mbak siap, Lurah siap. kersane Jauh, Pak jauh, Camat jauh. ndampingi? Kula boten saged. Lho, ngeten lho Mbak Lurah. Sakniki niku ngeten. Pamine panjenengan mboten nembang, menika kan sampun wonten gantosipun nembang nggih ta. Lah, Diwakilkan malam Mbah Camat kali Pak Oh. Dan Ramil, kebetulan Pak Dan Ramil itu asli Sunda. Oh, asli Sunda. oh ahli Sunda. Oh, ya Allah. Monggo Pak Dan Ramil Mbah Camat monggo. Nggih, puja Pak. Monggo jengleng Monggo. caping gunung. Oke. Jaipo Lah lek kan. sakmene kok diumbah ki lho ora matung. Mas Camat. Nah, lah iki sak uyuhku lho camate iki. Mbok menawi mengki lek Pak Camat nggih lek upami jenggreng kula nggih mboten penak to Mas. Kersanipun nembang mawon niku wonten campur sari. Wonten Oh, dangdut, ngoten. wonten Nggih. campur sari Mbak Camat. Nggih. Terus penyanyi wonten kantun Nggih, kantun milih. Nggih, monggo. Monggo Pak Camat wonten dandute Pak Camat. Monggo Mas Nggih. Camat. Nggih, monggo.
Monggo Pak Dan Ramil monggo ngibur masyarakat Solo. Mas Camat kalian Pak Dan, Nggih, monggo. monggo. Nah. Monggo. Monggo, pun to, tak kuwenakne nek Monggo, dhewe Mbak. isin wong loro. Piye to penake kaya ngene lho. Tok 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 Rotok, rotok pokoke. lo Sugeng dalu Mak Dangi. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Bapak Ibu tesih semangat nggih. Wah, semangate 45 nika. Niki wis sudah kudungan niki wawon kan. Ku mesti diunggah nek karo Mbak Lurah. Wong Nggih, pripun Pak Camat. ngeten iki nggih lebar to Pak Camat nggih. Kali mboten nggih mboten kitang setunggal lagu lek badhe kersa kundur mboten dados menapa ngoten. Niki wonten campur sarinipun Nggih, Pak. wonten. Nggih, dangdut wonten Dan campur. jare niki wau bintangnya Pak Dan Ramil niki, nyanyi Sunda jan niku. Monggo Pak Dan. Nggih, campur sari mawon nggih, kula nek sing Nggih. dengling-denglingan mboten saged. Nggih, Nggih. dawuh mengke dipinangkani sak cekapipun panjenengan Pak Camat. Nggih, mengke Anu mawon, lestari mawon. Lestari. Oh, nggih, cocok. nggih. Ya Mbak napa dipun Didampingi. Oh, panjenengan? jenengan Dampingi, milih niki. monggo. Nggih, endok, Endok Sindi. Urut, Endok yo. Sindi, Nduk Sindi munggah. Yo, dampingi Pak Camat. Wah, tenan nggih. Tak golekne biduan kok. Kula padosne sing babake Dan padha. disiapkan lagunya Dan. Nah. Disiapkan lagunya Dan. Nggih, ada Lestari Bolong nanti spesial buat dulur-dulur Suluk menika ingkang Spesial untuk masyarakat Desa Suluk yang sudah guyub rukun dan gotong royong untuk kegiatan ini. Nggih. amin, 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 amin. Nggih. Monggo Mas. Lestari. Yuk. Jos Gandok bersama Satrio Lara. Satrio Laras Madang Para. Mbak Suluk mau nyanyi dewe Mas. Nggih. Campur sari nada irama. Nada irama. Ya. Ayo, Cok. Monggo Lestari. Yuk. Iya, monggo. Sang Dewi katon lam-lami hamba para wewangi luli. Sik turu to. Monggo. Dek Sidi bersama beliau Bapak Camat Delopo, semoga berkenan juga semua warga masyarakat Suluk khususnya. Yuk. Mami Solek, ada Mbak Sidi, ada Mbak Padam nyanyi Padam. Padam balik nyanyi ini. tipis-tipis Bang ya. Ada Pak Srimo Pratama. Terima kasih. Ada Mas Alur Madiun. Terima kasih. Dulur bangun kabeh dolane gandangane. Kas Pak, pisan kas. Oh, Nggih. pindah meleh. Tunggal meleh nggih. Pak Dan Ramil, bajing Kawan kula. loncat, daun pulus, jaipongan Mbak. Kula wakili mawon Pak Dan Ramil nggih tadi ya. Nggih, Saya nggih, wakili nggih. saja. Trisno Waranggono. Oke. Tresno Penyanyi Waranggono. ganti Iki gantos napa mboten? Nggih, Eh, gantos, gantos. Ayo Mbak Mika, Tresno Waranggono napa Mbak? Mbak Tias. Iya. Nggih, monggo Nduk Yas. Tresno Waranggono. Ben Roto. Nah, yuk Mami. Sehat ya Yu ya. Alhamdulillah. Caket kali beliau Bapak Camat ya rasane Yu. Tenan kok Pak Camat iki sembarang kok endak. Priayi ganteng kaya. Ganteng endak nyanyi. Jenglengen Bu. Saiki camat pokoke kudu endak nyanyi, lurah kudu endak nyanyi. Lek ora endak mandak entek duite nggih genteni mergo ora nyanyi dhewe. Ya Pak Camat.
Niki wau putrane ningali napa mboten? Hah? Jenengane wau putrane ningali napa mboten niki wau? Aku ra ndek anak lho. Anakku tak pateni kabeh. Kok iso? Lah kenco ganggu mboke nyambet gawe kok ngetut niki nyapa lho. Bener ra bunuh diri nggih. Neng dhuwur ki ora mikir anak niki perawan lho Mas, kupinge. Monggo, tresno larang gono. Inilah sebuah lagu yang berpasangan. Semoga semuanya diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Yang cinta, yang damai, yang suci membuat abadi. Ayo yo, tresno warung. Yo, masukan dokter. Nolong soros rasane.
Mbah Nun. Jenengan ngertos Pak Camat niku. Masih senggel di sini tapi. Pak Camat. Pak Camat Masih nganggo- senggel tapi di sini. Oh, ya Allah. Oh berarti sami kali Mbak Mami niku wau. Matur nuwun. Sembah nuwun, Pak Matur Camat. suwun. Kula sampun Camat. diwakili Mbah Camat. Nggih. Saniki kanggo jenggleng caping gunung. Oke, nggih. baik. Nggih. Pak Nggih, Camat matur. nganggo sepatu. Heeh. Sabuke jepat. Heeh, terus Heeh. Pak Lurah nganggo sepatu. terus Kadung blumah. Kok mlayu. nganggo sepatu. Caping gunung Pak Mami. Jengleng. Niki ngedekake sinten? Sik iki jegleng awakmu terus karo sing siji. Duwi apa Mbak Tari? Sik karo Aku seneng sing gedem-gedem. karo Mbak Dwi. Ya. Lho. Ki, sak pinten Mas? Dindingan Mas, dindingan Mas. Saben bengi nduk duwi wong sing tak tresnani nduk duwi ya Allah ya Allah. Epek. Priyayi kok ngungeh kaya ngono. Nyawa Sik to Reng. Nyandi bocah Sing iki. aku Mas. jengleng Sing arep sapa? jengleng ki sapa kok kaya pitik. Mulane to Kang Mas, melek dhisik. Lho wong aku ki mbek merem-merem penak. Lho wong aku ki urung siap kok kowe wis arep jengleng. Lho. Ya ngono. Kemunduran. Melek. Jan tenan. Iya. Aku Kok ora penak? Aku Kaya nek- kadung ngedek kok ora penak. kaya ning nganjuk mambengi ki lho. Iya. Alah, kono jajal kae. Wis kadung ngedek lho aku. Nyun sewu Anu nggih, Reng, Bapak. kan jengleng Dewi kok iso mak jeleng ngono to Reng. Jajale pomon jengleng aku. Jalukmu kok ngarep apa mburi apa ngiringan. Aku ya padha karo Mbak Lurah seneng aku kemburi kok. Oh ngono ya Reng. Iya. Bu, malah ora enek apa-apane. Ora lho Reng, aku Iya. mangko ya wis jamu Kan ora nyantol belas to, Mbok ya Mas. kok cantolno to Reng, Reng kowe kok ya Ketoke nggonku wis rada rusak. Aku sih tetep iki wong mau wis tak go nyang bengkel lho jan. bengkel ya bengkel bubrang-bubrang. Bengkel tan kono. Kayo awakmu. Yen mamat. Yen mamat jang. Yen wis sabar inallah maha sabir wong sabar dadi kekasih Gusti iki lho yen memajang sik to mengko memajang yen memajang among karo urung to iki Aku wis pasang kuda-kuda kok ora gendang. mapanmu kleru Lah kok mburi to? senengane Mbah Lurah kok mburi Oh alah. iya Ate urung pas-pas to, Mas. Ora patek. Jane penak. jamumu apa to kok ngomah nggih? aku jane Jambu Jono Trondoljoyo lho Lah iya, wong kaya mbeli penake resep. kaya ngono ora iso mak jelem lho. Mareprono ya kembang Nek urung bener. sik Kembang wae. sik Aku tak sing muni, ndang kowe persiapan. Bu. Ora. Aku tetep aku. Yo. Kembang wae weton. Guna
sampai Jepang baik. Ayo, pisan Kang Mas. Tak Mah. bleng. Ya ngono lho sirku. Alah. Tak bleng. Enak ya, Mas. Alah, malah kelotak kaya ngono kuwi. Aja kok baleni neh. Ora dibaleni kok mesti sing diserang nggon busi kene kok. Sinden kok sinden karburator kok ya ngono. Ayo, gentan kowe. Oh iya. Aku ketularan. Asem, Perkara asem. Iki pengendang iki 6 cm karo aku iki. Andene Mbak Mami, andene ngono ki lek sumbar ya kaya. ora mekakat. Jare gareng iki lanang jagat. Sing ngomong ya ngono klotak-klotak kaya ngono kok lanang jagat. Andene kok ora mekakat. Ya wong jenenge wong lanang ya tetep gentle pan. Ora percaya apa. Ayo, Nendang. Ayo. Dak. Sik upama posisine iki gantine piye to, Reng? Kok ora penak men sesat. Ya, ngene lho, tegese iki ganti aku ki ngene tok lho, kowe iki ya tetep ngono lho, Reng. Kowe iki rumangsamu buruk sik lho Oh, pikiran. dijajal mek ngono. Ayo, oke Kang. Jajale mbok menawa. Rada muni, Reng, rada maju, Reng, rada maju pikiran. Titik kasreng. Nama itu wudu aku. Ya, Malah kaya ngono. kok kandhani kok kono ki kok ya. Ya Reng goblok. Iya. Ayo. Neh. Kok kono ya. Genten awakmu iki. Kok Wayahe sapa? wayahe iki sik bari kowe. Oh iya, panas. Gagianmu. Aku to Yai. Panas diudeni. Panas udan panas aling. Ya. Caping gunung. Enak balurah kok ya. Yo, awakmu ndek. Anatian wadon sarawe Sorot sunting. Salat limbang waktu. eno maneh Racunke langgam caping gunung.
ndangdute jago kluruk ya Mas. Jago kluruk. Asalkan bisa. Terima kasih. Mbak pamit sreng berkah barokah pamundutan saking beliau Bapak Kepala Desa ugi wau panjenenganipun beliau Bapak Camat sampun nembang Mas Didi menika udarasa menika kathah sanget ingkang dereng jumeneng awit menika gliak-gliak waton kecandak gremet-gremet watone slamet berkah barokah wonten Desa Suluk Dlopo Madiun. Nggih. Niki pamundutan nggih tasih kathah Mas Gareng. Kala wau wonten nawala saking Mbah Wito, Mas Wito. Mbok bilih nyalirani piyambak kalian penyanyi. Pak Wito wau pun caping gunung ngersa caping gunung pun diaturaken. Nggih. Pak Wito dobel-dobel nggih. Nggih, mbok bilih wonten pamundutan malih. Wonten niki sesideman, podang kuning. Ah, menika iki saking DPD Suluk menika. Oh nggih. Monggo Mbak Tari. Sesideman wonten nggih. Nggih dipun bawani. Ah nggih. Mas gene rada lumayan gayeng. Monggae Mbak Tari disepoti. Sepoti to, ayo nada irama tatos. Yo nggih, yo tari munggah tuwuk-tuwuk kala jreng. Ayo yo.
dalu Mbak Un. Nggih. Mbak Un, Mbak Un. Rayo panggilane Pak Dalang ki. Iya ngono kuwi. Khusus to. Khusus pokoknya. Yang aku Mbak Mam. Mbak Mam. Yang Ayo duwi. apal men samar sewengi. Lek ning Yang tias Mbak Ti. Mbak. Lah yang duwi Mbak. Nggih. Niki wonten pamundutan saking DPD Sesideman. Kalih ngersake podang kuning. DPD ngersakne Jumeneng. Saking Nggih. DPD oke. BPD Solo. Apa mboten? Mbok pilih Wonten? wonten perwakilan. Mbok pilih wonten nggih minggah panggung mboten Wonten apa mboten, Pak Lurah? Mbok pilih wonten perwakilan. Ya marem-mareme mbok bilih lho nggih. Pun kula Pripun Pak Lurah? Oh wonten wingking. sudah saya Nggih, tawarkan. monggo pun dipalilai. Dipun bawani Mbak Un. Ya. Ya Deut. Sik aku kok seneng. Eh, Deut. Piye Mas? Aku yo melok Deut ya. Aku yo Un toh. Oh, iya Deun. Deunto. Sampeyan ki kok ya Gareng. unta kaya ngene kok unta to. Gelake kowe kira. Ya yo mburi ngene kok. Kok ngene iki ya ora unta Mas. Apa? Gajah. Jerapah. Malah. Ayo. Ayo. Suarane gandem Mas Gareng. Nggih to, wong Cocok kali pawakane trae gede dhuwur. ada Sindani sing gedhi-gedhi ngene ki suarane apik-apik. Lah kok sing kono ya sing anyar-anyar ki kok ya nurun gedhi-gedhi kabeh. Dadi alhamdulillah mesti dadi apik-apik suarane. Ngono lho. Minimal gedhe sik ya. Ya. Gedhi wong esuk bar kuwi engko gedhi suarane. Dari nonton segede ki apane? Mula kena diarani lek Mas Didi iki sing kondang sinden MDD. Apa? Napa niku? Apa Mas? Bedodok. Wedi. Andara sang peke Tria Ono apa wong? Etok-etoke wong bagus. Oh iya ya. Tok lho. Lanane gor iki kok ya mawon lho Mbah Lurah. Ngene reng. Ut, kowe kok ngomong ning aku etok-etoke. Aku lek pas jobku akeh kowe seneng. Apa lek jobku arang-arang mimpok cengkiwing kaya gire. Nek akeh kan duitmu akeh. Omonge sapa? Piye? Wong angger mulih ya tak saurne utang kok. Yo. Kang ngolah budaya sawan menyang kutha bendera terus kayong-yong jan suaraku ki mau kok dadi banter Monggo yo, awakmu ki model piye wae yo iso tetep oh iso. ora Mas iki sing apik sone Mas Oh ya, sone kok ngendi lho. Iya, Ah, ah. sone kok ndet Mas ki Mas Ponorogo. oh beda karo dek bengi ya Beda. Beda. kan gitu Beda nek kene sajene pepak kok. nah iya layak Ayo, suaraku Mbak. dadi apik Kandhani kok ya. Beda tenan. Suluk wis sajene pepak. Dadi nek kasar wong kepenak. Selendang kuning. ora kok terus ya Ora. kang saking wukir suara kurang permana Terus ning wasesan ngoro
Sik. Bocah mangan mboke. Endi Mas? Oh, ngempeng to. Tak kira nek mangan mboke. Kok mangan boke? Bocah sepiro kok mangan boke bareng? Cilik kok. Iki kaya iki malah anake dipateni. Lah ya anakku tak pateni genjo mangan aku. Aku bro marang Bendoro. Kok kudu kok pateni. Tiasa Listia. Ya. Nek nyengkok iso. Cangake alis. Yo. Terus no sesideman. Ayo Mbak Mika, jumeneng Mbak Mika. Ya. Yo gantian gen roto. Ayo langsung. Luweh becik Liwat
sembah nuwun wonten Mbak Nggih. Nika, wonten Mbak Sembah nuwun. Utari. Sembah nuwun Mbok Sampun Bilih. katur sedaya pamundutan. Dereng niki. Dereng menika minangkani bapak-bapak mas-masin dereng, Mas. Nggih niki gulu pedhot Sidarondo. Ijih. Taman Sari Kopi Wengi niku. Nggih, Mbok Bilih menika gulu pedhot saged duet kalih Kadang Sinuman. Ayo Niki Mbak wonten- Eka, dereng wau Mbak Eka jemeneng. Nggih, Mbak Eka. Weh, jantenan kae. Tul jae nak jae jat Woi, yo. kontol jate banyak donge tul kali siji. Tul jae nak jae jatuh jae di. Aku tul jane banyak donge tul kali siji. Kalih Mbak Cindy ugi jemeneng monggo. Abang-abang Woi, yo. awak tak kubur kuburan mayit nang lampi abang kita motor awak tak kubur golek duit ayo maju janganlah mundur. Dapur Mbok Ndewor RT 7 Suluk ngersakaken gulu pedhot kalih Sidarondo. Gulu pedhot Nggih. nggih gulu pedhot iki dosa wong loro nggih duwe gulu pedhot nggih sik gulu pedhot aku melok aku iki Kok sik enek sing nyuwun gulu pedhot nggih, Mas? iya enak to wong iki seneng ngambung ya gulu ki wong lanang pedhot gulumu Mboten. Kula nyuwune jenengane sing nyanyi niki. gulu pedhot apa aku dadi wong lanang gulu pedhot sidet nalar nduk wong pirang-pirang kok Iki cuma ya lagu lho, Mas. ya lagu-lagu iki ngantek gulu ki pedhot ki kok ya ora kena isi ada solusi ada rezeki ngono Iki berarti gur nyanyian tok ya, Mas. Heeh. iya monggo Mas Diaturkan bersama Nada Irama. Nada Irama. Ya. ya nggih monggo gulu depot Dah. Gulu pedhot. Yo, gulune pasukan sapa? joget to. Ayo dong, joget dong. Yo. Ayo joget dong, obah. Yo. selamat malam solo goyang Ayo dindane joget kabeh.
pun nyuwun pangapunten. Nggih, nggih. Awit menika widaku boten diputer, nggih sedaya niku nggih gadah kekilapan. Sak ora-orane dipinangkan. Nggih, leres. Kesewaken meleh setunggal Lagi Sidaranda. Setunggal melih nggih diteruske ngen goro-goro. Heh? Dangdut ra apa-apa. Nggih, ngambut mawon. Dangdut. Sidorodo. Sidorodo. Ning muga-muga dulur-dulur suluk aja ngantek eneng sing dadi rondo. Kabeh keluargane muga-muga sakinah. Oh nggih ngeten. Niki sidone rondo mengke iki kabeh mantep nggih. Terus niki lare-kale badhe nyanyi dina. Oh, Dena. Dena. Oke. Dena gandolan ngerti. Wih. Oh, aku update kuwi kok. Ayo langsung mawon. Dena. Dena spesial buat kadang-kadang Karang Taruna Desa Suluk. Monggo. Dena. Masih bersama